Dolanan gepsek. Pak emang isek nih sawah. Urung bar. Bar. Manjur jare melok pake. Aku wis kerja saka apa? Kamu wis bar ke sawah? Oh, tak pikir urung. Piye, Mbah? Alhamdulillah, apik, Mbah. Nek jalan-jalan. Lagi selapan nek, Mbah. Iki entuk kunci yo. Ayo. Perjalanan. Mae ben nusul pake pemirsa yo. Soalnya kok ugung muleh-muleh nek nyemprot. Apa leren matun. Iki sing disiki pemirsa kesel tuh kumprit. Mendung-mendung prete akeh. Wis muga di tahun baru rezekine baru. Luwih apik saka tahun 2005 ya pemirsa. Wis nyemprot pemirsa. Di bareng-bareng nek bareng-bareng ini roto pemirsa. Hawane mendung lho. Mendungnya peteng banget. Grimis iki pemirsa, grimis. Mae gak wis diopeni sak mampune ya pemirsa. Wis pokoke ben gak di pangan omong. Soalnya ular pemirsa bar diwatut. Nah, iki pemirsa kaya ngene. Seperti watu nih mak iki sek arang-arang meneh ini. Sukete lumayan dadi tapi lamur. Hah? Apa? Lah terus aku ndek ngene kono separo. Iki lho jak utah. Sing kene iki lho utah. Dhuwur-dhuwur. Lah iki lho wis kaya ngene neh kok. Ora kaya disemprot. Wah, buntu to. Kemang matun. Iki matun ndek apaan di saidik iki? Matun saidik ndek apaan? Berarti kemang matun sik. Oh, sing ndek esuk saurunge mang. Iki lho aku ndek kuwi sak baris. Ambek ngisor kono. Iki gede-gede. Ngeri yo diwaten rei seminggu kok. Lah. Yo iki lumayan gembok nek ngene iki gak gembel tangan ning kono gembel kok. Hah? Saiki aku ndek bengi grimis piye? Dhuwur resik. Datar ayo diwatuni. Ngisor bareng wis resik kan iki lho. Tra, wis entuk saugel aku. Kowe mek nggone Mbah Wo ya? Iya. Banyu mek nggone Mbah Wo. Bar. Hah? Oh gak nek nyemprot. Karek kedoan iki. Pirang tangki ya ki mau? Jane adem ya, Pak. Jane adem jane. Tapi rek grimis lah.
Amit-amit. Wah, bete pelem deh ya. Dadi ndek yo. Amit. Buka pirang tutup. Loro kok kaya ngono. Si akeh pontek kuwi. Hmm? Sat yo polame. Awas banyune aku nek nek Berarti merembes rene. Iwake gak ketok. Wegosna kuwi sing tangane. rene mek. Rene mang petukan. Pendakku ngejak nusul kok. Emoh aku. Iki. Berapa? Jagongan nih. Heh? Jagongan. Umpan pepak. Ben. Wes gak usah ngurusi wong. Ora nek bose padahal ya mbane kono rene. Wis gak usah ngurusi wong, yang penting awake dhewe. Sini akeh yo. Ya 18 liter sik akeh abot ora. Sini 18 ini. Emang pirang tangki? Orang tadi. Dua papat. Isor. Telu. Akeh ulere. Dong linting. Dong. Linting putih-putih ya. Ya Allah bar manes uneh. Astagfirullah, nek maneng berarti kurang akeh ya. Aku mau nyampe di video maksudnya. Jempulan no. Yo nyampe di halah. Lah wis roh ngene njujung ora dhuwur.
Punding iki kok ngisor, Pak, mbek deretan loro iki. Buntu kok e. Kowe iki wis ya kene. Oh, berarti karek kurang sithik ya. Cukup sak tangki. Sing dhuwur mang yo wakih kok. Oh, iki delok apa putih-putih to. Enak kuwi yo tapi. Enak tapi. Hah? Lo terapa sama apa gak serono. Tapi tak tugel sing mbok semprot iki wis tak idak-idak soloke. Wah, aku kemeron nek tak sengkani kondi wis dhuwur-dhuwur. Sing isor tapi wis. Tapi pinggir urung, kotel pinggir. Apa disemprot suket ora nek banyune, Dek? Yo iki lho buntu, delok. Tapi mbok watuni sing iki ketok padung. Sambat ae mergawe. Menunggu semangat meneng ae. Gue nyukupi anak bojo, semangat. Kok iso dino mak matoni dadine kok ngene. Nek ra diwatoni iki nggo iman parine alhamdulillah wis ijo banget. Tapi sukete mulai tumbuh lagi. Iki dadine mak arep maton pemirsa yo. Watune karo ngenteni pake. Ora nek banyune. Nek pedhot ki ya percuma. Duh. Rabuke jek padha kuning-kuning. Yo gak iso ah. Sorry. Tekoki Pak Miso. Bisa, Pak? Hah? Ayo mulai. Mulai opo? Kayak be aku ae wi. Ora. Dia. Wis pulang. Sudah selesai. Jerem jek kurang setangki, Pak. Hah? Iya melok. Melok. Boleh campur lumut ya? Gak roh pangkone. Yang dhuwur.
Nek kono tunggu jujukan Mbak Yanti, gak enak. Ayo kok, lho. Iki pemirsa sing tunggu mpret wayah mendung-mendung ini padha. Bisa. Antek kering 2 minggu perkara tunggu mpret lah iki contone iki. Mendung-mendung. Kae sisih kono. Lah sijine kae. Timpong. Tutup. Jor. Apa? Pamis. Jadi permesa cukup sampai wae video dari Malkin Family keluarga sederhana dan salam mengucapkan maaf yang berjuang kerja mudah-mudahan lekas mendapatkan omongan yang sakit dan kasebut buka usaha dan lancar. Baik pokoknya sing ape-ape iya permesa yo jelali direct komunikasi. Lah kuwi mau rusak kabeh. Ditutup abang-abang yang bisa mengikuti channel Malkin Family. Dadah. Mang kena lemah Pola akeh. kayak apa nih?